pripun? Ya nggih. Nuwun sewu perhatosanipun kagem panjenengan yang request sudah kita tulis. Kita gantos nanti nunggu giliran. Ya nuwun sewu ya. Biar sama rata sama enaknya hingga usai ngantos titi paripura pagelaran. Monggo bareng Bagaskara Music. Yuk monggo. Nggih, dadah. Siparingi Mas nggih. Semoga merical bareng Bagaskara Musik dan juga SY Audio. Siap. Katuraken kagem Bapak Saimo matur sembah ing samudyan atur pambagyan ambagaing swasana pagelaran wonten dalem mriku. Katuraken Tuhan Yaman Campur Sari sesarengan lumantar Bagaskara Music hingga bijil saking lagan Mojoroto Pelemahan. Bapak Saimo monggo bicara. Lalelo sambat karo sapa atas Bagaskara lagi. Cici Bayan Beautiful SP-nya Kediraya Luaran Bagaskara Music. Lelo katuraken setunggaling tembang minangka panyun saking Bapak Saimo ingkang sampun katuraken wonten dalem mika sarengan lumantar panji kebesaran Bagaskara Music. SK Pro terima kasih Bagaskara Official Channel. Bagaskara lagi. Lalelo. Mas Jagur watur sepadu lelale Bagaskara Music lagi. Mojoroto Pelemahan bergoyang kembali. Bapak Suroso dan sekalian Bunda Winardi matur sembah. Oh
Bopo saemo kalau sampun katuraken sujaraning tembang minangka panjenengan saking panjenengan mugi tansah dados panglipur kagem